isu, mancing. Ah, kalinar ah. Bos, kowe sarapan ah? Horong. Wah, padha ya aku lowe. Enang golek mangan ah. Ayo, nang Mak ya. Mak ya ono? Iya. Wah, temen. Lapo amini nggowo ngono ane barang ku pancing. Iya, lapo amini. Ini nih bal-balan bal-balan kok gak palesan warung gak palesan ini kati mancing oh, orang kan paling gak iki di dawak no kati nyolong kato iar-are oleh ngerek ke dewe ini paling kan nyaman tolong udah gue nunggu aku tang aja selat aja gue nunggu bisa kok eh malah gue nandi mancing di guna lo di guna kali ini mati aku luwe aku podo podo sih aku podo lah luwe nih wis di guna wakai wakai meni-meni luwe wakai kak kon goroi ya, bosen kok goroi bisa nang. Kuwi percaya. Kapan sih goroi awakmu? Di kampung sing kok paling goroi dhewe awakmu lho. Wis ayo mel aku. Kulino kok apusi aku. Gede gede ini lho. Kan di kono ae. Mati kali ini. Di kono kali ini mati. Tenan ah. Ngewengkel arek iki rek jalan lek dicak. Wis kon ngapusi kon. Wis ayo mel aku. Yo saya. Tapi aku gak balesan mek situ iki. Ora apa-apa wis ayo. Akeh wae yo. Wakeh. Yo saya. Sak jam lah akeh engko iku. Oh iya. Iwak opo ae sih di kono. Sing ngono. Bambu cair. Cair tok ngono yo. Enggak bambu cair. Gurami, gurami. Ya ora ono ning ndi ono gurami. Wah, bumbune pedes enak ya di kolong pedes iki. Cocok ora opyong. Iki lho cari aku. Ngene iki ono. Lah kok lan sak opil ini kok. Lah, ngawut. Iki akeh wae le. Oh iya apa ngapa? Loh. Wah, lek iki yo cocok, mujair tok. Wah, sikat. Ayo wis. Pak, iya, pancingmu, pancingmu cukup sing di omah iki lho. Ono apa, Nok? Wes, oman dek kene iki wonge. Wis ayo mancinge iki lho. Aku wis mancing kon reso kon. Iki sing diarani bojo muring tetep mancing. Cocok. Wis. Rodok delik dek kene lho cekak mati rono wonge. Dawakno, dawakno. Gedhok iki ler. Dawakno. Orang bokai cacing goblok umpane lali dan jeruk umpane iki lho sewolo lari iki mancing apa umpane wis aku ngene aku wis kaya umpan iwak apa duit biasa eh kan tak idoran iki idoran sik ayo le moro kabeh nyantok kembangi nggih moro kabeh lur wah iki mari guys pesta tenan. Kak gorok lagi. Ono aku. Lur. Apa? Waduh, culek. Lah kok iso ucul lo? Ayo, Pak, coba. Kok mesti di bae. Pedot ini kok. Pedot e. Gula berarti. Kewede iki berarti. Sesere wis. Ayo wis sesere. Aku tak anteni kene awakmu mlebu. Heeh. Wah, solidaritas karo iki. Kabeh ayo mlebu. Sing gowo iki. Wis tak gede-gede eman rek. Wis ta. Kamu munggah kono lho. Engko tampanan kok kene yo. Iya aku tak kok kene wis. Ya kamu nyeblungo wis. Kene kene. Apane? Iki tenan aku lho sing duwe. Wis salah opo jare aku nek kene iki. Mas Irul, yo iwake. Yo le, jugo. Gas, no. Sandalku wek. Ore. Ore. Lho, nyepak rigi lur. Iki lho sesere iki lho. Lah iya. Pas jadi kene sandalku. Iki ber mancing, Pak. Mancing, Pak. Sing duwe genok mumpungan. Iku sing gedhe iku lho, gedhe. Gedhe kabeh iki. Kor. Wah. Loro. Gede-gede petan. Loro. Aduh. Loro. Cepet. Cok, guys. Iku lho, notol. Iku lho, weh. Iku. Sing gedhe iku lho, goblok. Si. Petan. Wih. Petan sakit wong hari ini. Mana wong? Wajit metuwe. Ayo melayu eh. Ayo, bang sana. Tinggal. Emang bersih, nyolah. Tuh, gini. Aku mau dikapakno yo, mesti duwe. Tempe ilingi paling. Waduh. Lek bonyok kabeh yo opo? Aduh wis. Yo koe. Makne dah sing ngamuki yo.
aduh, apa sih ya, aku mangkok orang Melayu pisan aku ngandakno aku sih ngongkon aku di anu, di cakot lah iyo waduh, apa lagi ya ngantai sih, tinggal rokokan ya eh? Tinggal rokokan apanya rokoknya keri di kono mang iya keri kono wong nih mang disana luar ini gak Melayu ini kan dari bingungnya kan cani dewe tau ini monyor-monyor wikir ada goblok kan apa lah bingung Melayu eh? Apa lah bingung tapi mau po'o monyor-monyor apa sih? Duh ini lo po'o kan gak pakno rokok ditinggal loh ya mak menak talur kok loh manganen lamb iki opo monyor-monyor pedesen aku sing duwe baik hati gak masak aku kon Melayu sih loh oleh mang ra dimasak iya ta kata go mulih ngira-ngira awakmu aduh ya koyo opo loh bereng warke aku luwe dah aku luwe rek luwe dah kancane ya opo ceritane kok iso koyo ngono mang ngene lho mang ceritane lapo ning weh nongongnya ada Nandi ayo deh katanya Nandi kok nih enggak cak iku mangko aan iku mangko sepurane kalo iwa awan iya iku mangko dijak aan cak arek-arek Melayu iku mangko cak langgi wae ono deh kuno oleh rada ake iku mangko gak popo ah jukun eh mantap ya mati lah no kono yuk is mati kaya ya cak gonang ini cak sepuluh ini cak yo aku aja dilapor no polisi yo tak ijoli wis engkau tak ijoli kising mati papat tak ijoli limo engkau samen kulah aku ndek tahanan pacarku sing ngopeni sopo cak lapo mbak no muka di iwak matan aku lorong di no gerumangan cak tak ijoli tapi waktu ini rong minggu paling tak ijoli limo wis iki mek papat aku yo wis gak apa-apa suwon aku gimana sih ini kate golek aku tapi yo golek yo loro paling cukup aku iki cuma. Terus lagi papat awakmu luwe ya yo luwe cak yo saya dimasak bareng-bareng di mulih ayo tenan ah yo ayo dipangan bareng gak apa-apa yo wis pupung bojoku sik urung ono omah metu mbuh nanti mas yo wis omah kula ni sepurane yo yo wis ayo dimasak di mulih ayo panas. Waduh, lembek nanti kurang ini juga. Loro-loro pas ini juga. Tambahin lah ini juga. Cuci nih. Dari ini lor. Cuci nih, Pak. Sambelnya. Kok ini mari mangan nggih kopi enak, Pak. Kopi ya? Iya ta. Ya wis entar ngono, Dik. Ruang tamu lah kayak kopi. Ki dikorek pisan kok, Kak? Iya ta. Wis. Tak coba apa ya? Coba sih. Masih kurang ya.
Oh, walus bubuke yo. Bubuk-bubukane iki lho. Aku ngopine yo siki tok, ndak omah. Ndak omah bubuk yo entek pisan. Cobaan se lak enak rasane. Aku gak ganti-ganti yo ngopiku yo, kopi kita. Wah, enaknya nih, Pak. Kopi apa sih ini? Kopi pitu. Kopi pitu. Tekan biku. Tekan dampet kono lho. Mantap, Pak. Enak, Pak, anjene. Cocok yo. Yo, lek kepengin tro kapan-kapan lah, Cak. Nang wong-wong di kono. Anjene lek kopi dampet tuh enak anjene, Pak yo. Percaya lah lek kopi pitu iki. Dar kok entek. Aku mbok di kawan-kawan iki ngono mari iki mulih. Sak-sak kresek dolan. Enak e. Wah, tuh tadi kayak nopo ya, gak oleh lah. Tuku lah. Tuku ini nanti, Pak. Tuku ini, ya kapan-kapan aja tak janang omeh koncoku nih. Nganu, kalau akun-akun IG ini, kenapa? Kalau no, akun IG ini jenengnya Kopi Pitu. Kopi Pitu. Puluhan ya sih, Kopi Pitu. Aku lihat pesan barang DM di kuno gak masalah. Bisa ya pesan dong? Bisa. Ongkir ya? Ya, ditanggung pembeli lah. Ditanggung pembeli. Ongkir paling gede pun di kamu. Yos. Waduh. Rokok sampean karo situk, Pak. Sakno aku. Tak balekne maneh wis. Kadung sak untel-untel iki mangko. Iki rokok arek sing keri mangko. Aku tak mulih sik wis yo. Yos. Matur suwun yo. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuno critane mangko. Waduh. Nih, aja mlayu dhisik ngejak-ngejak tinggal yo aku. Ayo aku terhati. Terno mancing saiki ayo. Iki. Dedek kuno nek tangku aku dijak mangan. Yo lek wong metu, lek wong gak metu. Oh. Ini wis yo aku ndek ide. Ide opo? Yo opo? Gua tak bengokane maling-maling kan otomatis wonge metu. Tapi kok ini mangkareken tapi wonge. Tapi kok metu paling. Ayo coba. Eh sebrane yo. Aku gak melu iki. Loh, ibuku masak. Mateng paling jan. Sebrane yo. Sebrane. Yo opo sih iki? Ibuku masak. Ibuku masak. Kono wis. Aku gak melu aku. Gak melu. Loh. Lah wece iki. Lece lece ari. Oh wis. Oh kok iki gak boleh. Ore ore. Tak mangan enak kok. Ngut tenan lu yo, anuun yo. Yo wis sapa jenengku? Wonge. Yo. Aku emang ngono yo, kancan ono. Anu wis. Le, kon mancing kok dhewe. Terus. Lah, golek wonge gak metu. Aku tak sing eksekusi nyeluk-nyeluk. Nyeluk yo apa? Yo wis gampang kok. Wis abu dalu dhisik wis. Yus, kok lek wonge gak metu-metu, aku ngomong sing banter wonge cek metu yo. Yo, timbang wong gak metu kon kok aku melok mancing pisan. Aku semari melok mangan ya, sungkan ta. Yo wis agek. Ono kene yo. Yo. Nanti wong ora metu-metu rek. Mas ora ono. Cacinge sing tak mancing ini ae wong cek metu. Iku tek digoreng lagi, Pak. Suwe temen sih wong e selak dicokoti nyamuk. Duh, selak luwe kek, wangi orang metu-metu. Hei, wangi orang metu-metu ya apa ini? Selak luwe aku. Gak metu. Maling. Bek, maling lu. Bek, maling. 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 Wih, ojo ngomong ngono gendeng. Maling. Wih, loh. Maling. Wih, ono wong metu kabeh ya apa ini? Loh, akeh wong rek. Amin bangsat.